بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية تجارة لن تبور والصلاة والسلام على سيدنا القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وصحبه والتابعين إلى يوم الجزاء أما بعد. Habaiban al-fadil, para habaib ingkang sangat kaula hormati, ingkang kaula muliaken. Ulama al-Qur'an wal aiza panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mustofa Akil Al-Haj, pengurus besar Nahdlatul Ulama lan pengasuh pondok santren khas Kempek ingkang kaula hormati kaula muliaken. Bapak Ibu Bupati ingkang dipun wakili kalian Bapak Camat Irwati Miyaken, Ketua DPR ingkang pun wakili kalian Ketua Fraksi pun, para kiai, para sepuh bina sepuh ingkang kula hormati, segenap para tamu hadirin, khususipun para wali santri baik putra maupun putri, santriwan, utawi santri putra, santri putri, khotimin, khotimat ingkang kaula hormati miyaken. Puji syukur Allah SWT wonten ing siang menika kita sesarengan memperingati khalipun al-maghfurlah almarhum walidi utawi panjenenganipun Kiai Muhammad Husni ingkang kaping 39. Nek simbah sampun 79. Urute sami ya. Bab sedanipun simbah tahun 50 kali. Nek panjenenganipun Rama Husni sedanipun 8 kali. Jadi ketemune 39 sedaya. Dumugi ing wekdal menika khalipun al-maghfurlah panjenenganipun Kiai Husni ingkang kaping 39 ingkang dipun barengi kelayan khatmil Quran menawi khalipun Mbah khatmul Quran saking santri putra namun muhafadzah dirasah dinaipun santri putri, menawi khatmul Quranipun santri putri muhafadzah dirasah dinaipun santri putra. Kula selang-seling ben wonten wekdalipun adil sami ingkang dipun apalaken kalian para santri menika piwucalipun para masyayikh, para salafus shalih, namung dipun pendet sekawan mata pelajaran menika Aqidatul Awam, Al-Ajrumiyah, Al-Imriti lan Al-Alfiyah menika namung ingkang mestinipun nggih kathah piwucal tamu ingkang menika. Mugi-mugi wonten ing dinten menika kita hal dipun berkati Allah sehingga hal menika saged lemampah kanthi ridho lan idinipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi kotur konjuk salawat atas baginda Nabi Muhammad SAW sehingga kula panjenengan pikantuk syafaat benjang wonten ing yaumul kiamah kanthi syafaatul ulama amin. Allahumma amin. Sarasipun kawula matur nuwun dhateng sedaya para rawuh terutama dhateng para habaib, para ulama, para kiai ingkang selalu kathah kula ajeng doanipun sehingga hal awitipun simbah ingkang sampun 79 alhamdulillah menika saged dipun lampahi kalian para duryaipun lan ugi dipun rakalipun walidi panjenenganipun Kiai Husni ingkang kaping 39 insyaallah sampun para mutaharijat sampun gadhe kesepakatan untuk berkhidmah. Bab sering kula aturaken man khadama aliman sab'ata ayamin fa ka'annama khadamallahu sab'ata amin. Sapa wonge ngeladeni mengawala bekti datang guru, datang tiang alim seminggu niku diitung kaya ibadah dening Allah sing diterima 700 tahun. Tegese napa? Sedina sampai nek teng mriki niat khidmah niku diganjar dening Allah kaya ibadah 100 tahun. Amin Allahumma. Kirang apa kirang? Niku sedina 100 tahun. Wah, nek sampean niat khidmah dateng guru niku bekti dateng guru. Bab al-ilmu bit ta'allum wan naf'u birridha wal barakah bil khidmah. Nah niki. Nek kepengin berkah ya khidmah maring guru, nek ilmu nek kepengin manfaat
nggayuh ridhone guru, nek ilmu ya kudu disinauni terus, ngaji terus sampun liren-liren. Insyaallah panipun Al-Mukarram Kyai Mustofa niku cerita nembe wingi ing Jakarta wau dalu ngaos Subang, siang ngaos wonten mriki subhanallah. Mboten kesel, mboten bosen ngaji ya. Insyaallah mugi-mugi kula panjenengan keberkahan ilmunipun para masyayikh, para ulama, amin Allahumma amin. Terusipun kawula minta saking subhanallah nggih. Kula sering matur niku dhateng Kyai Mustofa, nate takoni santri kula mboten gadah santri. Kula niku mboten gadah santri nggih, saestu. Kula niku nek wonten tiyang pasrah kula niku kula matur mbah niki wonten tiyang pasrah, keserane monggo. Jadi santrine nggih santrine yang kula kali romo kula ya. Sebele iki Mustofa sami nggih. Jadi kula mboten nate niku kula santri kula mboten pantes nggih. Ilmu mboten gadah, akhlak mboten sae kok ngaku duwe santri. Damela santrinipun kula santrinipun simbah. Kula mung nggih momongi mawon ampun. Ya, jadi kula serahaken dhateng simbah, monggo niku wonten tiyang pasah mbah dipun tampi dipun tani. Alhamdulillah ingkang menika ingkang singgah napa niku dipun dijagi kalian yang kawula menika. Mila datang wontenipun acara menika kula aturaken nggih. Istiqomah niku larang banget regane. Dawuhipun Imam Syafi'i al istiqomatu ainul karomah. Nek hol niku terus insyaallah. Insyaallah ndadosaken karomah. Ya. Aja nganti prei. Mila anjipun Maulana Said Lutfi Habib Lutfi niku sering dawuh. Gus, padha dielingi sedane abai. Diholi. Nah niki kula matur alhamdulillah Bib. Yang kula rama kula mun diholi nggih alhamdulillah nika lidongane nggih. Alhamdulillah wis diholi awit kula tesih napa niki kula dembe lahir nggih. Niku sampun diholi dadi subhanallah nggih. Mila saking menika nyuwun berkah doa mugi-mugi santri ingkang sami khatmil Quran khatimat wau alhamdulillah niki berturut-turut sampun santri ingkang 3 juz ya, sampun wau ingkang kalih nika ingkang ngapalaken 3 juz nggih ingkang sanesipun nika binadzar nggih 3 juz lan ugi napa juz amah lah dene sedaya menika namung sangat-sangat nyun berkaipun ayat yang diundakan kalian Allah Ta'ala Allah mendikakan innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah sapa sing gelem maca Quran nah niki wong-wong sing gelem maca Quran niku yatluna kitaballah wa aqamus shalah lan gelem njenengaken salat niki Allah dawuh mekaten napa dawuh wa anfiqu lan uga gelem ndermakaken saking kekayaan uti harta bendanipun mimma rusak sirron wa aladat awit niku dipun lampahi kelayan sirron nggih kelawan wontenipun napa niku secara tertutup nah lan ugi secara ngedeng niku dipun lan tijaratan dan tabur ibarat kaya dagangan ora bakal rugi ora bakal tuna. Mila saking menika Quran dipundhaken, Quran niku nek kapan diwaca langsung hadaratul malaikah. Nek Quran diwaca niku langsung malaikat sami mandap, sami temurun. Nah, menggibaktan apa? Niku rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Sing digawa rahmate Allah. Wa ghasyiyatuhumur rahmah. Lan ugi dipun paringi napa nek umah niku diwacaken Quran. Sing didoaken wacana kabati syayatin, setan niku nyingkrih. Mboten wonten setan niku teng griya. Mila alhamdulillah putra-putra panjenengan sampun dipun buruk Quran, dipun tuntun kaya ngaji Quran ugi ingkang apalat ingkang maos binadzar alhamdulillah sampun saged ngerteni maca dhateng Al-Qur'an ingkang secara napa niku dipun tuntun kalian guru insyaallah. Nah, insyaallah sanadipun ilmu menika kedah genah. Imam Syafi'i niku mboten ngingaken ngaji tanpa guru. Ilmune mboten sah. Wa may ya'khudil ilma min syaikhil musyafah jawi Imam Syafi'i. Sapa wong ngaji genah saka pituture saka piwulange guru. Yakin ani zayat fi tashifi harami. Mongko bakal selamat saka kepleset lan keliru niku mesti. Insyaallah wonten guru ingkang mulang.
Mila alhamdulillah putra-putra panjenengan para wali santri niku dipun didik wonten ing setunggali pesantren Unpun Dimawon, insyaallah niku sanadipun ilmu genah. Nah, ingkang saking para masyayikh para guru. Ingkang terasipun para hadirin kawula nyuwun padokanipun mugi-mugi kula alhamdulillah kula tesih wonten eyang biung kula tesih nggih. Subhanallah niku tesih dipun paringi ingkang langkung kula langkung tetep nggih. Sebab tesih wonten tiyang sepuh. Nah, niki berkahipun sang makan agengipun. Rin kula nalika matsri matur wangsul niki Romo madrasah niki nembe gangsal kelas nggih. Masjid alit, pondok namung setunggal pikir kebonan. Senika alhamdulillah diberkahi dening Allah kelayan berkahipun para sepuh niku sampun kathah ingkang dipun manfaatan kalian putra-putra kangge belajar wonten ing pesaranipun simbah kawula teng mriki. Bab niki tanahipun simbah. Niki tanahipun simbah ingkang tumbas. Simbah niku teka mriki mboten nampi jariah, mboten nampi wakaf. Tanah nika ajeng diwakafaken kalih kakagungan mboten kersa. Yai kanten dengge mawon dibangun niki sok ampun mriku. Namun panjenengan simbah niku mboten kersa nek mboten dibayar. Nah, nganti ultimatum nek sampean mboten asal kula ajeng pados sanesen malih. Niku ngendikane ngaten. Subhanallah. Akhiripun dipun paringaken dibayar nembe dipun bangun mulai lan. Nah menika ingkang lampahipun simbah sangat hati-hati ikhtiras wal ihtiyat anggenipun sareng nglampahaken wontenipun tanduran-tanduranipun menika. Nggih. Sehingga napa niku dawuh-dawuhipun insyaallah nate ngendikaken nalika taun 3 dosa niku dereng merdeka. Mundut tanah niku sing niki nggih balai desa. Niku dipengaruhi kalian penderek-penderek yai tanah ngaten kok dipundhut ditumbas mboten biyen dereng rame mriku. Simbah niku napa boleh maksud mbok jare sapa anak putu iso gawe sekolahan. Subhanallah niku terinspirasi. Loh jebule Mbah niku Mbah Madrani tahun 3 sudah berpikir tentang dunia pendidikan yang lebih untuk napa diharapkan membangun bangsa, membangun masyarakat niku. Niku tahun 3 subhanallah. Nah, ngendikane mbok jare sapa anak putu iso gawe sekolahan. Ternyata alhamdulillah semenika sampun wujud saking. Milanipun kula matur sedaya niku kagunganipun simbah nggih. Mboten wonten ingkang nah kula sami namung buruh napa niku ngopeni. Lah namung pangapunten nyuwun pandoa. Napa niku tiyang niku generasi mboten saged nglangkungi sae saking kesepuhan. Daipun Said Abdullah Haddad dia kan la taswadil ummah illa soluha bil awalun. Orang anak kebagusan yang ada di tengah kaum kecuali tanaman baik daripada pendahulunya. Mulane ana wong ngaku luwih apik, wah niku wis mboten wonten. Tetep sae napa niku pendahulu daripada generasi ingkang berikutipun. Mila saking menika nyuwun pandoa mugi-mugi kula sak adik kula sak anak putu sedaya mugi saged nerasaken napa ingkang dipun lampahaken perjuangan kalian eyang kawula simbah kawula kalian Rama kawula Ki Husni. Allahumma amin. Terasipun nyuwun pangapunten panjenengan kula jak doa sareng-sareng bab niku dipundhakaken sareng Said Abdullah dawuhipun napa niku sab'atun tunawwirul qabr. Ana 7 perkara sing wong niku dadekaken padangi kubur. Kepengin mboten padang kubure? Kepengin. Niku syaratnya 7 kula mboten nerangaken setunggal mawon. Al-ikhlas. Niki diterangkan oleh Said Abdullah niku teng mriku kitab Al-Ula sing dingin niku wong niku nek kapan amal kabeh ditara ikhlas besok nang kubure badhe dadi padang. Nah. Loro birrul walidain wong sing selalu apik kali tiyang sepuh. Nah, mila alhamdulillah mugi-mugi kula panjenengan terus dening para ulama para ki en lampah sae dateng tiyang sepuh. Allahumma amin. Mugi-mugi lantaran hol niki ugi niat kangge bekti khidmah kita sedaya dateng para ulama para sepuh kita sedaya. Allahumma amin. Mekaten ingkang saya aturaken saestu matur nuwun dhateng para rawuh saderengipun zairin zarat ingkang insyaallah sampun kersa rawuh insyaallah panjenengan sami dipun dicatat dening Allah dados amal ingkang saleh. Allahumma amin. Dados tiyang ingkang ahlinipun para zumratus sholihin. Allahumma kumpul bareng kali tiyang saleh termasuk insyaallah mangke badhe dipun paringi tausiah kalian panjenengan Sayyidul Karam Haji Mustafa
Akil ingkang sampun kulino tiap tahun mangke kangge paring tausah dateng kula panjenengan. Kadang lepat agung pambudan. Billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. البرنامج الرابع موعظة الحسنة والدعاء يقوم به الشيخ مصطفى عقيل سراج من Cirebon. The next agenda, that is speech, will be delivered by Kiai Haji Mustafa Aqil Siraj from Cirebon. Acara selanjutnya, Mau'izatul Hasanah yang akan dibawakan oleh beliau Kiai Haji Mustafa Aqil Siraj dari Pondok Pesantren Kempek, Cirebon. Kepada beliau yang terhormat Kiai Haji Mustafa Aqil Siraj, kami haturkan. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ehonya dikecili mas. Hadaratil muhtaramin, para sepuh, para kiai, ashab al-ma'ahid wal madaris wal Atalallahu amarahum wa qabila syukrahum wa ala ru'isina jami'a al-mukarram bahyai mashkur ayyadahullah fi khidmatit talabah. Dumateng para pejabat ingkang kula hormati, alhamdulillah rawuh sedaya wonten wakil ketua DPRD, wonten Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Kapol, Pak Korak dan Ramil, ugi ketua pengadilan nggih. Ingkang kula muliaken Habaibnal Mukarramin Sayyid Habib Al-Bagir wa man ma'ahu hasyaranallahu ma'ahu jami'a. Hadirin hadirat kedung tunjung muli yang kula muliakan. Para rawuh kula kok tambah rikuh kelayan Kiai Maskur. Kiai Maskur kiai sepuh ning angsale hormat datang para kiai khususe kiai-kiaian kados kula kok nemen. Kala wulan wingi niku rawuh udan-udanan tenggen kula. Pancen Allah menika melalui Mbah Yai Maskur menyatukan sesuatu yang hampir tidak bersatu. Mbah Yai Husni menika ngaos dateng Mbah Yai Umar menika Pak De kula. Yai Maskur ngaos wonten Yai Idris Kamali Jombang niku Pak De kula. Ngoten. Lah Allah lajeng nakdiraken Mbah Yai Maskur kali kula kepanggih lajeng sakrat menika. Kiai Maskur luar biasa angsal takzim datang kiai niki monggo dipun tiru niku karomah lan berkah luar biasa. Jenengan pirsani nek wonten tiyang ngormati kiai mesti mulya Bu. Ngormati nabi mesti mulya. Kados sahabat Abbas rumiyin wonten tiyang Madinah. Madinah niku ada 3 kelompok orang. Ada Yahudi, wonten musyrik, wonten Nasrani. Yahudi karo musyrik ben taun perang. Ingkang menang Yahudi terus. Di antarane penyebab kemenangane wong Yahudi nek badhe perang karo wong musyrik menika nyambat-nyambat nabi akhir zaman. Paham nggih? Dalam matur paham nggih? Saya Mas, ehonya dibuang saja ehonya. Dungone wong Yahudi Allahumma ansurna alaihim bijahin nabi akhir zaman. Wong Yahudi niku ndonga, ya Allah Gusti kula badhe perang karo musyrik njaluk menang kelayan berkah karomate nabi akhir zaman. Lah napa wong Yahudi ngerti nabi akhir zaman? Ngerti. Wong Kanjeng Nabi niku sedayane dipun terangake wonten kitab wong Yahudi nggih menika Taurat. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar. Terus zalika mathaluhum fit Taurah. Nggih nggih. Sifat-sifate Kanjeng Nabi
tingkah lakune kuwi nanggone Taurat kitab wong Yahudi. Dadi jare wong Yahudi ora pati-pati, ngertos ora pati-pati Bu. Niku bahasa Indonesia napa ning ora pati-pati niku? Maksud tidak pati-pati. Ora pati-pati diterangke nanggone kitab iki berarti wong sing dikasihi Gusti Allah. Mila didamel tawassul, didamel nyuwun karo Allah. Diijabahi terus menang terus. Wong Yahudi perang karo wong kafir. Siji dina wonten tiyang musyrik Madinah tekan Mekah, tiang nenem badhe dagang. Dugi Mekah ada kabar desas-desus kabar wong ngomong-ngomong ana nabi akhir zaman nang Mekah arane Muhammad. Kono omong. Akhir wong nenem niki kumpul krungu ya. Iya, ana nabi akhir zaman jare ayo digoleki. Anu eling apa ora? Inget apa ora? Yahudi nek perang karo kita mesti nyambat-nyambat nabi akhir zaman. Oh iya piye? Ayo digoleki, nek ketemu kita iman. Nek iman berarti nabi akhir zaman wene kita. Kepunyaan kita. Kalau sudah kepunyaan kita, wong Yahudi nyambat nabi akhir zaman ora bakal mempan. Paham betul Pak? Karena nabi akhir zaman sudah milik kita. Dipadosi. Tapi gawat, madosi nabi akhir zaman gawat sebab sudah disorot sebagai orang yang mempunyai agama baru, Tuhan baru, harus ditangkap. Pokoknya wong sing cedak Nabi Muhammad tangkap. Terus niku kaya mbiyen sing cedak P3. Gitu nggih, kaya mbiyen. Lah niki lha mboten. Mila alhamdulillah reformasi telah membuka wacana, gitu nggih. Ngoten. Golkar niku nggadah partai 5. Golkar, Nasdem, Hanura, Demokrat, napa? Gerindra. 5 adem Pak, ora tukaran. Lah NU duwe partai loro wae kok ribut tukaran. Padahal sing duwe muludan yo NU, sing duwe haul yo NU, sing duwe mitung dina, sing tukaran kepriye ta? Jadi ayo ojo tukaran. Lah P3 niku sing damel kiai jenenge Kiai Bisri Sansuri, pendiri NU. Ketika itu Pak Harto sebagai penguasa Orde Baru harus menyatukan partai-partai Islam. Istikharah Kiai Bisri dan Kiai terima. Setelah diterima istikharah mani gambare apa? Ka'bah. Pak Harto memaksakan jangan Ka'bah karena Ka'bah tidak ada dalam Pancasila. Tetap ngotot. Ini harus musyawarah. Menteri Dalam Negeri Amir Mahmud memaksa. Menteri Pak Sudomo memaksa, Rangkuti datang, gebrak meja. Kalau tidak boleh gambar Ka'bah, lebih baik bubarkan partai Islam. Loh, ngono saking yakine petunjuk Gusti Allah. Lah samang kayak P3 bade innalillahi wa inna ilaihi. Arpe mati. Mergi paling sedikit harus 4%, P3 kasih 2%. Tanggung jawab jenengan. Nek mati berarti NU cuma 1 suara, yaitu PKB. Lah nek 1 suara mboten kiat. Ini punya program dibantu ini kuat. Lah nek 2 mau mboten kiat napa malih tunggal. Lah niku ngoten mawon pun. Ayo sing penting aja tukaran. Kowe apa? PDI. Kowe apa? Kowe wakil kita PDI. Kowe apa? Golkar. Wis tenang. Wong tukaran ya ora dadi apa-apa. Gitu nggih. Para rawuh ingkang kula hormati. Akhir wong nenem wau tiyang musyrik Madinah madosi umahe Muhammad. Bukan pagi-pagi, kepanggi kali wong jenenge Abbas, uane Kanjeng Nabi. Ayo kowe dudu wong kene, mesti goleki Muhammad. Ora ojo orang aku. Ayo tak tuduhno, aku uane. Terus dituduhno iki kalau omahe. Rono yo, hati-hati. Nggih. Falamma ra'ahu fa ka'annama ra'aw syamsa bazighah. Begitu melihat Kanjeng Nabi, bersinar Kanjeng Nabi. Mencorong. Lajeng wong nenem ngerangkul Kanjeng Nabi sedaya maos syahadah sedaya pun. Gara-gara sahabat Abbas nuduh ne umai Kanjeng Nabi, sahabat Abbas angsal hidayah wa nataqa bisyahada wa naqta wa ahsan Islam. Akhirnya mlebu Islam gara-gara nuduh ke umai Kanjeng. Paham betul dalam matur? Niku dados hidayah. Ya Allah, luar biasa. Sinten malih? Khalid bin Walid.
Khalid bin Walid menika wong kafir sing tujuan akhirnya aku ora pak mati yen durung matine Muhammad. Oh, ngoten. Paling benci dhateng Kanjeng Nabi. Terjadi perang Badar. Perang Badar Kanjeng Nabi hebat, memasang strategi. Jadi Kanjeng Nabi pancing wong kafir nanggone Badar. Badar itu padang pasir panas, ada sumurnya namanya sumur Badar. Kuasai sumurnya jadi Kanjeng Nabi. Kuasai. Bungi-bungi sahabat melayu nanggone Badar, ambil air sumur, sumurnya dikasih nopo batu. Jam 10 siang pasukan Mekah datang ke Badar, sedaya haus mencari sumur, sumure wis ora ana banyune. Panik, dalam keadaan panik Kanjeng Nabi perintah serang, mati di atas sumur 70 orang. Loh, Kanjeng Nabi gak kuat strategi, Pak. Wonge 313 ngalahne 1000, bukan karena doanya saja tapi karena strateginya. Ngoten lho, Pak. Nah, kita kadang-kadang dungo ya orang menang-menang orang tuh strategi. Pon. Kedua, perang Uhud. Setelah perang Badar, perang Uhud. Perang Uhud Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika damel strategi. Kita perang di bawah gunung. Abdullah bin Jubair naik ke gunung, kuasai gunung, membawa pasukan pemanah 70 orang. Jari Kanjeng Nabi, ojo medun nek aku urung ngongkon. Aku menang, ojo medun, aku kalah. Lah kok menang wae? Aku menang aja mudun, aku kalah. Aja mudun sebelum saya perintah. Ya, pon perang. Menang Kanjeng Nabi, wong gunungnya dikuasai, perangnya ngisor. Digelundungi waktu wela bingung kabeh musuh, Pak. Pun setelah menang jare wong ning dhuwur gunung, ayo mudun. Ojo. Kita tunggu Kanjeng Nabi. Ono men, ayo mudun aja. Kanjeng Nabi perintah, menang kalah turun harus sesuai perintah saya. Jangan turun sebelum diperintah. Ono sing ngomong, "Lah mbok Kanjeng Nabi lali." Kanjeng Nabi klalen, mosok ono nabi klalen. Mosok ono nabi lali. Ora ono nabi lali. Sing lali niku sing masih setengah ustad. Dengaran nek pemilu lali wae karo 1.000. Akhir mudun sedoyo, tinggal orang 12. Ternyata Kanjeng Nabi prediksinya luar biasa. Wong kafir masih duwe pasukan cadangan, pasukan kavaleri dipimpin Khalid bin Walid nyerang gunung. Wong rolas mati kabeh, diserang dari atas, keadaan berbalik. Tapi Kanjeng Nabi lajeng ngangge cara naik gunung. Al-Jabal, Al-Jabal, gunung. Semua sahabat naik gunung dan tidak terbunuh. Maka perang Uhud tidak disebut menang dan tidak disebut kalah. Pun setelah perang Uhud, Kanjeng Nabi mimpi. Nek sing mimpi Nabi menika berarti wahyu. Wahyu menika perintah Allah. Nek sing ngimpi sahabat kena kanggo dalil. Nek sing ngimpi wong tunjung muli ya mbo wong ngimpi dicokot ula. Kanjeng Nabi mimpi, laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. La tadkhulunnal masjidal harama insyaallah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. Wahai sahabat, Allah perintah umrah. Umrah itu tawaf, sa'i, cukur, wis. Teng pundi Kanjeng Nabi? Nang Mekah, nang Ka'bah. Padahal winginane nembe perang karo Mekah. Sahabat saking taate Kanjeng Nabi, inggih Kanjeng Nabi, monggo kapan berangkat? Niku sahabat jajal wong tunjung muli. Kita umroh ke Mekah. Kanjeng Nabi baru perang dengan wong Mekah, masa kita ke sana dipandang dari segi keamanan, dari segi kaken, dari segi Pak jaman saniki Pak. Wong ora manut kiai ini dari segi wae. Berangkat begitu masuk Mekah, dereng mlebu Mekah istirahat. Jari Kanjeng Nabi leren pasang kemah nang desa jenenge Hudaibiyah. Kanjeng Nabi ladeng damel utusannya jenenge sahabat Utsman bin Affan kapurih nego berunding dengan penguasa Mekah. Jare penguasa Mekah, ono apa Utsman? Jare Utsman, aku mewakili pimpinan saya. Siapa?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jare wong kafir, ora usah nyebut Muhammad. Muhammad musuh besar. Oh, ngoten. Jangan. Enggak akan perang. Wong arepe mrene tok tawaf sa'i syukur wis jenenge umroh arepe ibadah ora bisa. Usman kowe mikir winginane gelut mbek aku. Saiki Muhammad mlebu nggonku, mosok aku meneng wae. Paham betul? Winginane Muhammad gelut karo aku, perang karo aku. Saiki Muhammad mlebu omahku. Lah mosok aku meneng wae. Penghinaan itu ndak bisa. Ngantos akhirnya wong kafir mempersilahkan Utsman tawaf. Jika Utsman kamu ingin tawaf, silakan tawaf sendirian, saya jaga. Monggo sampean tawaf disi. Sahabat Utsman akhlaknya luar biasa. Jare sahabat Utsman, la atufu qabla yatufa Muhammad. Aku ora bakal tawaf, moh aku tawaf sadurunge Kanjeng Nabi. Niku akhlak, Bu. Akhlak. Jajal Utsman saniki. Ini Utsman saniki lah tawaf piyambakan. Terus metu, Nabi urung iso aku iso. Ya iku ora duweni akhlak jenenge, Pak. Paham ta nggih? Niku. Akhir sahabat Utsman memberikan ancaman kalau tidak boleh nanti ada siksa. Sahabat Utsman ditangkap. Nganti 3 dina mboten didalke. Setelah ditangkap di kemah isunya Utsman dipateni. Utsman nganti gruduk nanggone Kanjeng Nabi sedaya nyuwun diizini perang karo Mekah. Ya Rasulullah, irfa yadaik nubayika ala qitali Makkah. Wahai Kanjeng Nabi, angkat kedua tanganmu, kami akan perang dengan orang Mekah. Izini kami, beat kami. Loh, kok ngejak perang piye arep ibadah? Utsman dibunuh. Ngerti ini bunuh? Pokoknya lah wis anggar pokoknya kuwi orang ngerti berarti Pak. Ustaz kok pokok wae berarti orang pati paham. Akhir saking akeh uang nganti Kanjeng Nabi, silakan. Beat, saya berjanji untuk perang dengan orang Mekah sampai tetesan darah terakhir membalas kematian Utsman. Niku jenenge beat, Pak. Atau zaman saiki jenenge apa? Pelantikan. Kaya pengurus NU, kentenge ora kurang nek pelantikan, bar pelantikan ora kerja. Pun teng mriki beat di Mekah, rapat pemerintah Mekah. Bagaimana ini? Muhammad sudah ada di perbatasan, tidak boleh masuk Mekah. Kurang ajar, mempermalukan kita kalau kita mempersilahkan dia masuk. Kalau begitu usir Muhammad. Siapa yang bisa mengusir? Panggil Khalid bin Walid. Karena Khalid bin Walid seorang jenderal yang berhasil memporak-porandakan pasukan Muhammad nanggone perang. Ayo otaknya diputer. Nanggone perang Uhud. Panggil Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, Anda demi negara kami perintahkan beri mandat mengusir Muhammad. Di mana Muhammad? Di Hudaybiyah. Ada apa Muhammad? Muhammad bawa sahabatnya akan umroh, tapi kami curiga Muhammad nanti perang. Oleh karena itu kita usir. Jangan masuk sini. Siap. Khalid bin Walid berangkat numpak kuda 100 penumpang kuda. Sampai di Hudaybiyah ada suara, kami berjanji akan melawan orang Mekah untuk membalas kematian Utsman. Jarene Khalid, loh kok perang? Jare ibadah. Oh, nangkene isune Utsman dipateni padahal nembe ditangkap. Dihitung oleh sahabat Utsman, kemahnya berapa? 1, 2, 3 kali sekian. Berarti sahabat ada 1.400. Khalid bin Walid perintahkan pasukan, mari kita pulang. Loh kenapa pulang? Tanggung jawab saya. Khalid bin Walid pulang, lapor. Bagaimana Khalid Muhammad? Apa bubar? Bukan bubar, ngejak perang. Loh kok ngejak perang? Salahnya sampean, di sana isunya kok Utsman dibunuh. Ini salahnya pemerintah. Kenapa ditangkap? Karena pemerintah tukang nangkep. Yo ngene keadaannya Pak. Paham tak nggih? Jajal orang tahu ditangkap ya enak. Nah, kalau begitu baik, perintah diperbarui, perang dengan Muhammad. Kepada saudara Jenderal Khalid bin Walid diperintahkan perang dengan Muhammad. Silakan perang. Khalid bin Walid ngangkat tangan. Kami tidak mau perang dengan Muhammad. Tuh kenapa? Mari kita baca sejarah. Ketika perang Badar Muhammad 313, kita 1000, Muhammad menang. Paham betul Pak? Muhammad 300, wong kafir pinten? 1000, sing 300 menang. Muhammad 300 menang, kami 1000 kalah. Nah sekarang Muhammad 1400, kami belum siap. Dari mana akan menang?
Wih, luar biasa. Sing ngomong ngono ku jenderale, Pak. Apa maneh brigadire kan ngoten Pak soalnya. Akhirnya pun mboten purun nyerang Nabi Muhammad gara-gara Khalid bin Walid radhiyallahu anhu ora gelem nyerang Kanjeng Nabi. Akhir Khalid bin Walid fahdahullahul Islam wa aksan Islam, mlebu Islam maca syahadat dadi sahabat dan pahlawan ternama gara-gara ora gelem nglarani Kanjeng. Loh niku Pak, milom pun tah sing percaya neng ngormati kiai, kados Kiai Maskur ngormati Kiai Kempek, ngormati Kiai napa Jombang, Kiai Idris, luar biasa. Nih Allah Gusti piyambakan bangunan masjid semono gede, bangunan semono akeh niku keramat lan barokahipun. Setunggal malih Bu nggih. Ana tukang sihire Firaun didu karo sapa? Didu karo Nabi Musa. 70 tukang sihir didukar Nabi Musa dhewean wa ma'hu Harun. Jare tukang sihir, imma antakun antul qiya wa imma annakuna nahnul mulqin. Nabi Musa, monggo jenengan rumiyin napa kula rumiyin yang mengeluarkan alat sihir. Jenengan rumiyin napa kula rumiyin. Berarti tukang sihir ngormati Nabi Musa napa mboten? Qala alqu kowe disit jan Nabi Musa. Gara-gara tukang sihir hormat takzim Nabi Musa, wong tukang sihir 70 wa ulqiyas saharatu sajidin mlebu Islam kabeh. Paham mboten? Mila saking arah makatan monggo nderek titaipun Kiai Maskur sangat ngormati dareng para kiai. Mila nek ngormati kiai akramahullah wa a'azzah. Ya Allah Gusti, kula nyuwun kalian keramat-keramatipun Mbah Husni, Mbah Roni, kiai-kiai pesantren, Kiai Jombang, Kiai Kempek, kula nyuwun ij'al hadzal ma'hadan mubaraka. Amin. Mugi-mugi pondok menika pondok barokah, nafi'ah, mustamirra bi'izzatika wa jalali sayyidina Muhammad. Ya Allah, waj'al man tafi hadzal ma'had, wong sing gelem ngurusi pesantren iki kiyaine guru-gurune sedaya dipun min ahli qurbika ya Allah, dipun dadosaken perkara panjenengan Gusti. Amin. Pun para rawuh, kenapa pentingnya pesantren? Harus ada pesantren. Nyun sewu, kula teng Kempek sama kayak ada stikes sekolah tinggi ilmu kesehatan, ada STIES sekolah tinggi ilmu ekonomi syariah, ada SMK, beri alhamdulillah. Tapi pesantren harus bicara, pesantren harus punya SMK, pesantren harus punya perguruan. Apa sebabnya? Ngeten. Kita sak mangke sadar atau tidak sadar, terasa atau tidak merasa, kita dijauhkan dari Allah, dijauhkan dari agama, dijauhkan dari iman oleh yang menjauhkan. Paham betul Pak? Contoh, dijauhkannya hebat. Dengan cara apa menjauhkannya? Bukan hanya dengan cara ekonomi, tapi cara ilmiah. Mereka membahas ilmu, tidak pernah membahas Allah. Mereka membahas rasio, teknologi, tidak pernah kepada Allah. Jadi istilahnya sesuai karo Imam Ghazali, al-iman mahjubun bil ilm. Iman itu terkadang tertutup dengan ilmu. Jajal begini. Sampean nanggone televisi, ono sarjana membahas corona. Corona itu ini dua turunan sekian ribu. Corona pengaruhnya terhadap jantung, terhadap paru-paru, bahkan ekonomi macem-macem dibahas nang TV. Enten apa mboten wong bahas corona njur akhirnya ini kehendak Allah. Mari kita bertobat. Wonten Pak? Wonten? Tidak pernah ada. Ilmu saja, teknologi saja, sains saja tanpa iman. Ono maneh wong bahas gempa, pinter. Ahli BMKG pinter. Gempa adalah pergeseran lempengan. Kalau kedalamannya sekian, maka akan terjadi gempa sekian skala Richter. Pinter.
Tapi belum pernah ada ahli geologi, ahli gempa membahas bahwa ini kehendak Allah. Mari kita bertobat. Pernah? Padahal Indonesia dengan Malaysia adon apa mboten? Adon mboten? Mboten. Indonesia karo Malaysia itu jejer. Kenapa di Malaysia tidak ada gempa? Ayo. Tidak pernah dibawa Allah. Mereka berkutat kepada ilmu, teknologi, sains. Akhirnya jauh dari Allah, dari agama. Pak, Bu, pirang-pirang sarjana Islam lu maca Quran ora iso. Nangis wong tuane. Wayahe mati, anake ngongkon ustad, kongkon uwong, kongkon macakno, kongkon ngadusi, ngongkon salat. Mestinya yang wajib dhewekne sing dadi anake. Nangis, Pak. Banyak sekali. Niku. Padahal dulu sudah pernah ditampakkan bagaimana gelut nopo sigel sana. Perlawanannya iman dan ilmu, siapa yang menang? Monggo kita gali. Ya saya Mas, ehone dikurangi Mas. Ehone masih kegeden. Jadi tidak terang. Eho buang. Nabi Nuh, nggih nggih. Nabi Nuh menika nabi sing paling sabar. Jajal. Dadi nabi 950 tahun. Gur oleh wong iman 80. Kuat mboten jenengan, Pak? 950 tahun dakwah gur oleh wong 80. Lho jenengan dadi ustad 6 tahun wis duwe wong 40. Kan kalah ngalahno Nabi Nabi Nuh to nggih. Nabi Nuh niku Bu umahe dibakar. Nabi Nuh dilempari batu, anaknya dibacok, kekayaannya binatang-binatang ono onta, ono kambing dicolongi digawa, susah bendino nangis. Akhir Nabi Nuh mboten kuat nyuwun karo Allah. Rabbi la tadharu 'alal ardi minal kafirina dayyara. Gusti wong kafir patenono kabeh, aja ana siji wae aja sing diuripi. Ya Allah. Ini donga sapu jagat iki menawa ya. Gusti kabeh wong kafir pateni kabeh, siji satu pun aja yang dihidupi. Untung saniki ora ana Nabi Nuh, Pak. Nek ana Nabi Nuh lah iko mati kabeh iko. Allah jawab, "Baik Nuh, ya tak pateni kabeh." Alhamdulillah. Pripun Gusti carane gempa bumi mbok ora? Di angin ora. Kebakaran ndak. Lah terus pripun carane mateni? Tak banjir. Banjir. Sak dunya banjir kabeh. Bareng Gusti Allah jawab sak dunya Nabi Nuh matur, "Lah kula dos pundi? Menawa dekne ora iso renang menapa?" Menawa dekne ora bisa renang, jawab, "Lah kula dos pundi? Kowe numpak perahu. Praune sing pundi Gusti? Gawe dhisik. Gawene ngangge napa Gusti? Karo kayu. Kayune sing pundi Gusti? Saka wit-witan. Wit-witane saking Gusti nanduran dhisik." Kuat jenengan, Pak. Kowe numpak perahu, praune digawe saka kayu, kayune saka wit-witan, wit-witane apa kuat Ustaz mrene? Ora kuat. Ya Allah, datanglah banjir cepet mawon. Lah Nuh duwe anak Kanan, gitu nggih. Kanan ora iman. Kanan kuwi dhuwure ora karu-karuan. Usume wong niku dhuwure 30 meter, 40 meter. Lah Kanan swidak luwi umure, Pak. Dhuwure. Ya Allah, ki tukang jahite bingung niki. Pun Nabi Nuh ngejak anake kongkon numpak perahu. Perkataan Nabi Nuh adalah wahyu. Wahyu dari Gusti. Piye Nabi Nuh mune? Ya bunayyarkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Hai Kanan mreneo munggah perahu. Safinatun najah, perahu keselamatan. Munggah perahu. Sing ngomong setan? Lha kok meneng wae. Sing ngomong sapa? Nabi Nuh. Nabi kuwi omongane apa? Wahyu. Wahyu iku saka Gusti. Anake jawab. Jawaban secara akal, jawaban
jawabannya teknokrat, jawaban teknologi, jawaban sains. Sing jenenge anak ndelok gunung. Salawase urung tahu ono gunung kebanjiran. Mesti gunung ora kebanjiran. Aku wonge dhuwur, ono gunung dhuwur. Akal mboten jenenge. Akal, rasio. Gunung apa? Gunung adalah alam. Alam adalah teknologi. Gunung bisa dibuat pesawat, bisa dibuat macam-macam. Saya akan berlindung ke gunung. Artinya saya akan berlindung ke saya akan berlindung kepada akal, kepada sains, kepada rasio, kepada ilmu, kepada teknologi, kepada perguruan, kepada sekolahan. Jawabnya anaknya. Qala sa'awi ila jabali yasimuni minal ma. Bapak tenang saja, ada gunung. Gunung adalah pusat teknologi. Gunung adalah tinggi. Gunung tidak pernah kebanjiran. Tenang saja. Akal Pak. Akal betul. Dijawab oleh Nabi Nuh. Jawaban Nabi Nuh berarti wahyu. Wahyu berarti Allah. Piye jadi jare Nabi Nuh jawab. Qala la simal yauma min. Padha meneng wae iki kepriye ta? Qala la simal yauma min amrillah. Nah, kan hari ini tidak ada yang bisa menyelamatkan dari ketentuan Allah. Tidak akan bisa yang selamat. Jare sapa kuwi? Jare Nabi Nuh. Berarti jare Gusti di sini kontradiksi antara sains dengan iman, antara akal karo agama, antara teknologi karo akidah. Banjir mboten Pak? Akhirnya banjir mboten? Anaknya Nabi Nuh kerem mboten? Berarti si menang bapaknya. Si menang Allah, yang menang iman, yang menang agama. Ini satu bukti pelajar, iman akan menang sampai kapanpun. Teknologi, ilmu, sains tidak akan bisa melawan iman. Mbok dirasa, iki lu corona, berapa ribu dokter ahli virus, berapa ribu dokter ahli jantung, berapa ribu dokter ahli paru-paru, tapi tidak mampu menangani. La asimal yaum. Paham betul? Berapa ribu ahli gempa, berapa ribu ahli banjir, ahli Richter tidak bisa menahan gempa. La asimal yaum. 3-4 tahun yang lalu pemerintah masang sirine 11 titik. Awit Banyuwangi sampai Pangandaran. Nek arpe ono gempa banjir muni 20 menit sebelumnya wing melayu. Iku ilmunya kados ngoten. Begitu datang gempa ora muni. La asimal yaum. Tidak ada yang bisa menyelamatkan hari ini. Ayo sama. La asimal yaum. Ya Allah, corona sing ora berobat urip, sing berobat terus malah mati. La asimal yaum. Cianjur itu daerah tinggi Panda. Secara akal nggak mungkin ada gempa. Gempa nyun sewu, Allah maafir lahum. Yang terdampak gempa lebih dari 30 pesantren. Kiai ini sampai pada wafat. La asimal yaum. Ini yang bisa mampu menciptakan, mengatakan, mempopulerkan, mendakwakan bahwa sekarang saatnya la asimal yaum. Siapa? Hanya satu pesan. Jawab, pesan. Hanya satu. Sekolah tapi ngaji, sekolah tapi jamaah, sekolah baca Quran, sekolah wiridan. Ini dalam arti la asimal yaum. Paham tak nggih? Paham betul Pak? Milon jenengan kedah dukung sak dukung-dukunge pondok pesantren napa niki jenenge? Mambaul Ulum, tempat Allah, tempat taqarrub, tempat munajat, tempat ridhonya Allah, tempat la asimal yaum. Dados punta jenengan bismillah nek sekolah di sekolah tanggone pondok, nek belajar pondok supaya iso karo-karone. Toh
pondok sak mangke pendidikannya disamakan dengan pendidikan umum. Sanawiyah pondok karo SMP, Aliyah pondok karo SMA. Terus sama semua, sama. Artinya eksistensi dan pengakuannya sama. Betul. Jadi mboten usah minder. Alhamdulillah teng mriki pondok pesantren maju, pondok pesantren dipun tirakati Kiai Masykur manfaat. Monggo sareng-sareng. Para bapak, para ibu. Kenapa pondok pesantren kok tambah maju? Ayo. Tambah pondok pesantren. Satu, nganti wonten hari apa? Hari santri. Nganti wonten undang-undang pesantren. Gitu nggih? Napa kok luar biasa? Hari santri makin maju, makin formal, makin semua Pemda, semua institusi ngawontenaken perayaan hari santri. Ini Gusti Allah. Lho saniki niku ya Allah Gusti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Amal-amal kue arepe ditumbuhke karo Allah. Kiai punya amal hampir tidak kelihatan. Saiki kelihatan. 1924 Kiai Wahab Hasbullah gawe Yahlal Waton. Mantap Pak, apa tuh Pak? 1000 niku tahun 24 saiki luar biasa Yahlal Waton nanggene gereja-gereja kathah Yahlal Waton. NU di mana-mana, pesantren di mana-mana. Niki jenenge wanak tubuma qaddamu wa atharahum. Ya, jangan pirsani Pak. Nyun sewu. Anggota One Team Press, Dewan Pertimbangan Presiden Habib Lutfi. Apa pernah ada begitu dulu? Enggak pernah ada. Maaf, kulo penasehat Panglima. Maaf, apa pernah ada? Maaf, saya adalah ketua Majelis Istana. Apa pernah ada? Enggak pernah ada itu. Enggak pernah ada. Kenapa sekarang? Ini karena amal para ulama yang dekat dengan Allah Subhanahu. Dados bon ora usah macem-macem, monggo pesantren manfaat mergo kiyaine niru nderek Kanjeng Nabi menika Pak, angsale Allah mulyakaken luar biasa. Luar biasa. Jajal ya. Ayo para ustadz santri jawab. Allah perintah sholawat. Terus di ayatnya. Ayo. Allah perintah sholawat ayatnya pripun? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu. Maknane napa? Sallu alaihi, he wong mukmin, he wong tunjung muli nyolawatana Kanjeng Nabi. Ayo padha nyolawati Kanjeng Nabi. Nggih ta nggih? Allah perintah kula jenengan kapuri napa? Nyolawati. Terus sampean nyolawati. Piye bacane? Baca Pak, baca. He bapak-bapak, ayo nyolawati Kanjeng Nabi. Ayo Maca. Allahumma. Maknanya apa Allahumma? Allahumma ya Allah sholli nyolawatana Kanjeng Nabi. Jare Allah, he wong mukmin ayo nyolawati Kanjeng Nabi. Wong mukmine, he Allah, Allahumma nyolawati Kanjeng Nabi. Dadi sing nyolawati sapa? Ayo paham mboten? Berarti sing nyolawati sapa? Allah perintah karo nyong. He Mustafa, kowe nyolawati Kanjeng Nabi yo. Nggih, ayo maca. Allahumma sholli. Manane apa? Ya Allah, sholawatana Kanjeng Nabi. Lah berarti sing nyolawati sapa? Gusti Allah. Lah wong dikongkon kok ngongkon maneh.
Manane apa? La yasilu ilallah illa bi tariqi Muhammad wa la yasilu ila Muhammad illa bi tariqillah subhanahu wa ta'ala. Wong ora iso tekan Kanjeng Nabi tanpa campur tangan Allah. Wong ora iso tekan Kanjeng Nabi nek ora karo Gusti Allah. Sebalike wong ora iso tekan Gusti Allah kecuali karo Kanjeng Nabi. Shallu ala sayyidina Muhammad. Paham betul Pak? Jajal. Jenengan mertamu tok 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 tok. Maturi pripun? Assalamualaikum Pak Mustafa. Assalamualaikum. Salam kanggo jenengan. Mertamu Umar Mustafa. Assalamualaikum wahai Mustafa. Loh mertamu karo Allah kok uluk salame maring Kanjeng Nabi. Wong mertamu karo Allah. Assalamualaikum. Rampung keto Pak kok meteng-teng dhewean wae aku. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu. Salam untuk engkau wahai Nabi. Lah kowe mertamu Gusti Allah. Lah kowe melalui Kanjeng Nabi. Ini kehebatan Kanjeng Nabi. Paham mboten? Wong ora iso tekan Allah kecuali melalui wong ora iso tekan Kanjeng Nabi kecuali melalui luar biasa. Angel Pak. Pemahamannya angel. Allah nur. Allahu nurus samawati wal ard. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Al misbahu fi zujajah. Allahu nur. Dua kitab Al-Quran jenenge nur. Qad ja'akum burhanum mir rabbikum wa anzalna ilaikum nuran mubina. Kowe tak uwai anzalna tak turunaken nur. Berarti napa? Quran. Allah nur, tapi aja dibahas. Allah nur, dua kitab jenenge nur diparingaken sinten? Nanggone Muhammad. Muhammad adalah nur. Qad ja'akum min rabbikum kitabun wa nurun. Al-'atfu yufidut tamayyuz. Yufidut tafar. Ataf iku ora iso padha. Berarti kitab karo nur berbeda. Kitabnya Quran, nurnya Kanjeng Nabi. Allah nur, Muhammad wae. Allah nur, Quran nur, Muhammad nur. Anta syamsun, anta badru, anta. Nah, mila wong nek karo Kanjeng Nabi, sholawatan terus karo Kanjeng Nabi, mesti mulya lan segalane dituruti. Mergo sedaya harapan, permintaan, proposal, donga mesti melalui Kanjeng. Donga napa mawon dugine nanggone mejane Kanjeng Nabi, Pak. Kan ono buang kene apal apa ora? Wal kullu bida'watihi tasala billahi wa haza minal madada. Wonten apal mboten niki? Alah. Jajal sampean jawab nggih. Jawabe ngeten mawon. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha illallah. Jajal iso apa ora jajal? Ayo. Allah Mamadda li khairil khalqi yadan ahadun illa wa bihi sa'ida falidaka madadtu ilayhi yadi wa bidzalika kuntu minas su'ada. Allah Allahu Allah. Lah niku. Mamadda ilaihi yada illa wa bihi saida. Wong sing gandulan karo Kanjeng Nabi mesti selamat. Paham ta nggih? Mesti selamat. Jajal terus ya. Babun lillahi sama wa ala
qadaron wamtaza bi kulli ula wal kullu bidawatihi tansala billahi wa aza bihil madada Allah Allahu Allah La ilaha illallah Allah Allahu Allah Muhammad Rasulullah wal kullu bidakwati tasla billah seluruhnya ingin kepada Allah harus melalui Kanjeng loh apa pendidikan mana pelajaran mana tempat belajar mana yang anak-anaknya diberi pelajaran tentang perilaku Kanjeng Nabi? Jawabnya pesan. Hanya pesantren Kanjeng Nabi ngene, Kanjeng Nabi ngene, Kanjeng Nabi ngene, diwacana hadise, kiai macakno perilaku Kanjeng Nabi. Ini doktrin tentang Kanjeng Nabi dan itu namanya pintu menuju kemuliaan. Milo santri mulya mergo digawa karo kiai ini mengetuk pintunya Gusti melalui Kanjeng Nabi. Di antarane Kanjeng Nabi menika Bu angsale sukses niku birrahmah. Kanjeng Nabi paling sukses tuh. Pimpinan dunia tersukses Kanjeng Nabi 23 tahun ajaran Kanjeng Nabi seluruh dunia. Padahal Kanjeng Nabi dhewean. Ngangge nopo sisteme nganggone ayo. Ternyata Kanjeng Nabi dakwah birrahmah. Napa? Dengan sikap rahmah, kasih sayang, sukses. Maka kaidahnya siapapun menjadi pemimpin apabila dengan rahmah pasti lupa la syakka wala raib tidak insya Allah pasti sukses. Ngoten Pak. Dihina meneng wae, dikapir-kapir meneng wae, di PKI meneng wae, sukses. Jajal sampai ngina kula terus kowe bid'ah, kafir. Ora sukses. Ayo Ustadz cari haditsnya satu saja. Kanjeng Nabi membid'ahkan orang. Mana? Enggak ada. Satu saja. Nah, Kanjeng Nabi rahmah. Rahmah ora karo wong mukmin tok. Karena ayatnya rahmatan lil ora rahmatan lil mukminin, bukan rahmat bagi orang mukmin tapi rahmatan lil apalagi dalam membangun negara. Membangun negara menika ibadah. Ayo catat para santri. Membangun negara adalah ibadah. Ayatnya huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum meneng wae. Huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha. Huwa ansha'akum minal ardi. Allah menciptakan kamu dari bumi. Dari bumi kepriye? Wong bapak ibu bengi-bengi nang kamar kok dari bumi. Kita tercipta dari mani. Mani dari hormon. Hormon dari sekian sel. Sel dari gizi, protein, nutrisi. Gizi, protein dari buah-buahan. Buah-buahan dari tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan dari... Nah ampun. Allah menciptakan kamu dari bumi. Setelah diciptakan, wasta'marakum fiha, Allah memerintahkan kamu membangun bumi. Bumi itu apa? Negara. Kamu diperintahkan membangun bumi. Apa bangunannya? La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Program harus 3. La khaira fi katsirin min illa man amara bi shadaqatin, ekonomi, aw ma'rufin, ma'ruf. Apa ma'ruf itu? Kesejahteraan, kesehatan, pendidikan, macam-macam. Au islahin, atau yang ketiga adalah kebangsaan. Konsep Islam adalah salah satunya kebangsaan. Kenapa? Kebangsaan ini apa? Ayo. Menjaga eksistensi negara. Akur, rukun, damai. Kuwi jenenge
Allah memerintahkan kamu membangun negara, berarti membangun negara adalah perintah Allah. Melaksanakan perintah Allah adalah orangnya auto Pak. Ibadah ngono lho Pak. Membangun negara adalah perintah Allah, melaksanakan perintah Allah adalah surat Hud. Nomor berapa? Cari sendiri, enak temen. Aku kon goleki terus. Jadi membangun negara, orang tidak punya negara, tidak punya eksistensi, tidak bisa ibadah. Membangun negara perintah Allah, sementara membangun negara punya syarat mutlak aman. Apa? Tidak aman tidak akan bisa membangun. Contoh, kulo nate teng Palestina. Badhe salat nanggone Masjidil Aqsa. Dugi mriko empun dalu Masjid katon apik, tapi karena pun dalu jare pengantare, Pak, di hotel saja dulu, nanti subuh saja ke masjidnya. Ya, kulo teng hotel, badhe salat, kulo ngundang penjaga, ya Syekh Ta'al, fen kiblah, Pak mrene Pak, aku Pak salat, kiblatin di. Jawabe penjaga, iftahis syubab wa idza ra'aital masjid dzaka wal kiblah. Buka wae jendela, nek ketok masjid ya kuwi kiblate. Oh goblok. Kulo saestu muni goblok, dionekno goblok kok guyu, pancen ora ngerti artine goblok. Orang Palestina tidak ngerti kiblat, orang Palestina tidak ngerti sholat. Kenapa? Karena Palestina dengan Israel perang sejak tahun 67 sampai sekarang belum selesai. Bendino bom, bendino tembak, anak kecil dipateni, yang gadis-gadis ditangkap, begitu saja. Tidak aman. Nah kalau tidak aman tidak bisa membangun. Indonesia membangun rumah sakit di Palestina 3 lantai besar hancur kena bom. Jadi wong Palestina itu wedi ono bom, wedi ditembak, wedi ditangkap tentara Israel. Nek wong wedi bae kapan mikir sholat Pak? Paham nggih? Kapan mikir gawe jamiah? Kapan mikir pengajian? Kapan mikir sholawat? Orang terpikir wedi. Maaf. Kulo nate tenggene Aljazair, nate tenggene Maroko, nate tenggene Turki, Mesir. Tidak ada pengajian, mboten enten pengajian. Karena tidak aman. Khotbah saja harus punya bitokoh, khotbah harus punya kartu khotib. Nek wong khotbah kok ora duwe kartu, tangkep. Ya Allah, nikmate Indonesia, jenengan pengajian ping piro wae golek berkat sedina. Silakan. Nek oleh berkat. Ayo, jamiah sedina ping pira wae. Silakan. Lo nikmate ora nikmate piye? Tentara karo polisi melo ngaji. Jajal nek ora aman, gak iso mlebu tentara di sana polisi, sana tentara. Senjata apa? Ada serangan. Kan gitu. Lo saiki, ini aman, kita harus mensyukuri. Jadi membangun negara perintah Allah. Syarat bisa membangun negara adalah aman. Aman kuwi kudu dijaga. Gitu nggih? Ora iso aman ya ora dijaga. Siapa penjaga? Yang formal TNI Polri. Yang tidak formal kami siap dengan Banser dan Ansornya membantu TNI Polri untuk menjaga negara. Kan ngoten. Lah iso jaga nek demen. Nek ora demen gelem jaga mboten. Kula jaga istri kula mergi kula demen. Nek kula mboten demen bapak kula Pak dirubung semut ya Mas. Mulane jare kiai hubbul waton. Nah, jawab sedaya, hubbul waton. Nasionalisme adalah unsur keimanan. Mencintai tanah air iman. Kalau mencintai menjaga, kalau menjaga aman, kalau aman bisa membangun negara. Paham nggih? Ini artinya tidak pandang bulu, tidak pandang partai, tidak pandang etnis. Kanjeng Nabi rawuh wonten Madinah. Nanggone Madinah, wau kula pun matur, wonge ana 3 macem. Ana Yahudi, ana wis lali. Ana Yahudi, ana lali, ana ora inget. Ana Yahudi, ana musyrik, ana nas. Begitu datang ke Madinah, apa konsep Nabi? Apakah perang dengan Yahudi? Enggak. Bunuh Nasrani? Enggak ada itu. Begitu datang sampai Madinah, bunuh Yahudi. Enggak ada. Yang ada apa? Bagaimana ya Allah cara membangun Madinah di dalam tengah-tengah kompleksitas, dalam tengah-tengah
masyarakat yang macam-macam. Gusti Allah nuntun iki lho carane ya surat Al-Mumtahanah. La yangakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim innallaha yuhibbul muqsitin. Surat Al-Mumtahanah. Mana napa? La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum. Muhammad, berbuat baiklah dengan siapa saja, agama apa saja, suku apa saja, asal mereka tidak memusuhi kamu. Paham? Paham betul? Potongannya potongannya. Ulangi. Apik lah mbek wong sapa wae agamane, apa wae sukune, apa wae asal. Kaya kendo banget to Pak. Ya Allah. Kiai Maskur nimbali kula wis ping pira iki rene-rene iki. Asal orang musuhi kau, berbuat baiklah dengan siapapun, agamanya apapun, sukunya apapun, asal mereka tidak memusuhi. Kalau mereka tidak memusuhi kita, tidak boleh keras, tidak boleh benci, tidak boleh nakal. Sepanjang mereka tidak memusuhi kita harus berbuat baik. Mari kita tarik ke Indonesia. Di Indonesia itu agamanya banyak, Protestan, Katolik, Buddha, Hindu, Konghucu. Apakah mereka memusuhi kita? Jawab KB. Apakah mereka memusuhi kita? Kalau tidak maka kita harus berbuat. Wes ngono lu, ini namanya kebangsaan. Berbuat dengan anggapan siapa saja. Orang kene, ono wong ketabrak mobil, banser teka, Pak Kiai, apa? Ada orang tabrak mobil minta tolong. Yo nanti dulu toh, Islam enggak. Datang lagi Islam Pak Kiai, tolong nanti dulu. NU bukan, alah suwe-suwe PDI apa ora wis. Ini itu ndak kebangsaan. Milo Kiai menika damel NU lambange jagat. Gambare napa? Jawab gambare. Asale ora ono gambare. Kiai Hashim nimbali Kiai Ridwan. Kiai Ridwan itu ketika muda kerja di orang Belanda, pelukis, jadi sedikit ngerti. Kiai Ridwan nggih damel gambar ya kanggo NU ojo jiplak nggih. Terserah gambarnya oleh apa gambarnya oleh kowe banteng apa-apa. Kondur Kiai Ridwan. Nang omah wiridan 3 dino ora nemok neh. Akhir ziarah kubur nanggone Sunan Ngampel. Tawas. Jawab, tawasul kuwi njaluke karo sapa? Sing bakale maringi sapa? Namung damel peran nopo kene ngene. Terserah jenengan kene apa ora. Nabi Yusuf dipisah karo dulure karo bapake puluhan tahun. Ketika dilempar nanggone sumur gitu nggih. Akhir ketemu karo dulure. Nabi Yusuf takok, "Kepriye bapak?" Jare dulure, bapak kue kari balung karo kulit tok mikiri sampean puluhan tahun nangis, malah nangisi kowe tetahunan mripate putih ora katok. Mripate putih mboten ketinggal. Pripun jare Nabi Yusuf? Idhabu biqamisi hadza fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Surat Yusuf ayat berapa? Golek dhewe. Oh. Weruh Pak. Sepabrik ya. Gawanen klambine nyong. Idhabu biqamisi. Fa'alquhu ala wajhi abi, tempelke nanggone wajah bapak. Ya tiba siro melek maneh. Gawa balik klambine Yusuf dan dilakukan. Ilhabu biqamisi hadza fa'alquhu
basira. Klambine ditemplekke nang wajah Nabi. Sapa bapane Yusuf? Nabi Yusuf Mansur jenenge. Yusuf Mansur iku, Pak. Nabi Yakub, klambi Nabi Yusuf ditemplekke wajah bapane ya Nabi Yakub melek seketika waras. Ayo ngomong musyrik. Nah, klambi ditemplekke waras, musyrik. Wis iku dalile iku wae aja akeh. Dalile akeh mati blenger wae. Kiai Ridwan lari nanggone Sunan Ngampel. Ya Allah Gusti kula diperintah guru kula damel gambar NU. Napa Gusti kula nyuwun kelain keramate Sunan Ngampel. Nyuwun dipun tunjukke gambare napa. Wiridan salat maca Quran. Wiridan salat maca Quran. Terus bengi jam 1 plenong. Ngerti plenong? Ketok nang langit wonten gambar jagat. Dereng wonten tambange, dereng wonten bintange. Jagat ditinggal salat masih ono, ditinggal wirid masih, ditinggal maca Quran masih, nganti fajar. Bareng fajar ilang. Terus sowan jane Kiai Hasyim, sampun Mbah, napa gambare angsale? Kula niku tawasul kali Sunan Ngampel nyuwun karo Allah dipirsani jagat nganti subuh. Jagat nggih. Alhamdulillah NU gambare jagat. Berarti NU kudu bisa ngayomi wong jauh semua. NU harus bisa ngayomi wong bersama NU aman, bersama NU tenang, bersama NU nyaman, enak. Yo agama, yo nasional, yo pembangunan, segala-gala bersama NU. Bersama NU iman, zikir, wirid karo Allah. Niki kepentingan pesantren dan NU. Mulane sampean ndeleng Banser, Masya Allah, Banser pakaiannya loreng. Oh ngejak perang apa ya? Banser pakaiannya loreng. Tapi kok tenang, kenapa? Karena di dadanya ada jagatnya, adem ayem. Di samping karena kelambine urung rampung kredite. Lah, marilah. Pondok adalah NU kecil, NU adalah pondok besar. Artinya NU didamel oleh kiai-kiai pesantren yang apa? Pondok adalah pendidikan, NU adalah ormas yang isinya akhlakul karimah. Paham to nggih? Terus mboten usah mikir macam-macam. Pun pengen anak yang berakhlak, pengen anak bermanfaat. Sekarang yang namanya bermanfaat adalah dua, agama dan negara, dunia dan akhirat, jasmani dan rohani, pendidikan agama dan sains. Pendidikan teknologi, sains, pendidikan napa mawon monggo dipun sarengi kelayan agama supaya wonten kesaadah kebahagiaan ruhani ingkang badhe dipun aturaken dhateng Gusti Allah. Jadi ngantungaken muga-muga kiai kula Kiai Maskur panjang umur amin. Mugi ibu nyai mugi-mugi turutan panjang umur, balagha Allah baitahul haram amin. Lan kula daya pikantuk nyuwun sewu dereng nerangne Quran niki Pak kula salah niki. Wis kapan-kapan wae niku gayane mau balik ben diundang maneh lak ngono to Pak. Wong hataman Quran kok ora nerangno Quran kok lali kula. Pangapun ingkang kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah bihaqqil Qur'an wa bi hurmatil Qur'an wa bi fadlil Qur'an wa bi 'azamatil Qur'an wa bi jalalil Qur'an wa bi jamalil Qur'an wa bi karamatil Qur'an wa bi haibatil Qur'an wa bi manzilatil Qur'an wa bi malakutil Qur'an wa bi jabarutil Qur'an wa bi kibriya'il Qur'an wa bi thana'il Qur'an wa bi baha'il Qur'an wa bi karamatil Qur'an wa bi sultanil Qur'an wa bi barakatil Qur'an wa bi izzatil Qur'an wa bi quwwatil Qur'an wa bi qudratil Qur'an. Aslih ahwalana amin wa hassin akhlaqana wa yassir umurana wa wassi' arzaqana warzuqna ziyaratal haramain. Gusti kula sedaya nyuwun saged haji ya Allah, warzuqna husnal khatimah warzuqna ru'yat habibika yaumal qiyamah. Ya Allah Gusti kula nyuwun pinanggih Kanjeng Nabi ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Waj'al hadzal mahad manba'ul ulum ma'hadan mubaraka amin, ma'hadan nafi'a ma'hadan mustamira. Waj'al
ahla hadzal ma'had min ibadikas salihin al muttaqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih kami sampaikan. I think enough for today. Thank you very much for your coming and attention. And the last say, We say wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.